Hadatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Anas an Ishaq bin Abdullah bin Abi Thalhah annahu satuhuna Abi Thalhah sami'a Anas bin Malik pireng sinten Abu Thalhah ing Anas bin Malik. Yaqulu haling ngucap sinten Anas bin Malik inna khayyaton setuhune penjahit da'a iku ngajak sapa khayyat. Khayyat niku penjahit. Setuhune penjahit da'a iku ngajak sinten khayyat sapa khayyat. Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lito amin krana pengin traktir jaharan. Sonaahu utawa lito amin krana pengin apa niki jenenge ngajak dahar-dahar. Pokoke ngajak makan, ajak makan. Sonaahu kang masak sapa Anas bin Malik hu ing sonaahu kang wis masak sapa Anas bin Malik hu ing to'am. Sonaahu kang wis masak sinten? Khayyat. Malih khayyat. Sonaahu kang wis masak sapa khayyat hu ing to'am. Kala mongko ngucap sapa Anasun Anas. Padahaptu mongko budal diundang. Makanya ketika kita diundang kok kita tidak ada undur kita wajib datang. Wajib datang. Awak dhewe wayahe ngaji, mangke misalnya bertempat di rumah, misalnya di rumah Fauzan. Untuk apa acarane? Oh, acara kirim doa ngapati diundang. Kok kula panjenengan sedaya mirsani undangan ten mriku, entah itu melalui grup atau melalui pribadi. Selama tidak ada udzur syar'i, wajib hukumnya hadir. Lho kok enggak bisa hadir saat itu? Karena mungkin mboten wonten udzur syar'i tapi napa ana udzur sing menghalangi. Maka wajib mengkodoknya di lain waktu. Teko dolan mriku. Dolan mriku. Nah, Anas pireng ngoten kuwi maka padhabtu ma'a Rasulillah Anas dereke Kanjeng Nabi. Dhahabtu budhalan sapa ingsun ma'a Rasulillah sertane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila dalika ta'ami marang mengkono-mengkono ajaan mangan. Faqaraba mongko nyuguhake nyedhakake sinten khayyat ila Rasulillah marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubzan ing roti min sairin saking gandum kang kasar. Wa marokon lan nyedhake nyuguhke ing kuah. Marokon niku kuah. Apa? Kuah marokon. Roti ana kuwahe. Fihi iku tetep ing dalem marok, ing dalem kuah. Dubau utawi lahu utawi waluh. Wa qadidun apa iwak sing digaringke daging sing digaringke niku jenenge napa nek greh lak iwak nggih dendeng. Nah qadidun iku lahmun tapi digaringke wa qadidun lan dendeng. Jadi wonten khubzun roti, yang Nabi disuguhi roti kalih kuah. Di dalam kuah itu wonten sayuran waluh kuwi mau karo dendeng. Kala Anas dawuh sinten Anas, "Faro'a itu mongko ningali sapa ingsun annabiya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ya tatabau iku mados-madosi sinten Kanjeng Nabi. Ad-duba'a ing duba. Kanjeng Nabi ngupek-upek jangane niki wau, nggo sendok mestine. Nek mboten wonten sendok ya anggap wae sendok liyane apa lah pokoke mboten nggo tangan. Diaduk-aduk ngeten kapure napa? Ya tetep baut duba madosi labu ora dendenge malah. Nek awak dhewe ngono madosi daginge. Kanjeng Nabi madosi labune. Hawalis sohfati. Ten mriku sohfati napa apa ki jenenge qosati. Sohfah. Nek kitab kadel napa? Sami sohfah. Hawali sohfati ing dalem apa kiwa tengene utawa sekitare piring. Nek ten riwayat sanese disebut qosah, soalnya piringnya piring besar, nampan lengser. Wong Nabi nembe dahar bareng kali Anas bin Malik. Dipatusi
Ngene sofah niku wau utawa qos'ah. Madosi labune malah waluwe. Walam azal mongko ora gigir-gigir sapa ingsun ukhibu iku seneng sapa ingsun adubaa ing waluh min yauma idin saking dinten niku. Nah, setelah melihat hal itu akhirnya Anas bin Malik yang awalnya mboten seneng waluh juk dadi seneng krana napa pengen niru Kanjeng Nabi. Pengen niru Kanjeng Nabi. Mula amal nyon sewu, salah satu fungsine mondok ngene iku. Awale sing ora seneng dahar iki misale soalnya gak enak, kalau nang pondok meskipun kepek so ora niru Kanjeng Nabi, ora niru kiai tapi kepek so akhire doyan. Gak apa-apa bentukan. Ah kula mbiyen ki wong pesisir ki ora doyan iwak kula. Kula niku wong pesisir nek mambu amis mutah jaman riyen cilikane. Wah akhire mangane ya mung tahu tempe. Nah, pas mondok kepeksa wonten apa? Mondok anane pas blonjo nang pasar, iku pas ketemu kentekan tahu tempe, ketemune greh. Greh sing asin ngono ki to, gresik. Ketemune niku, arep ora dimasak kok ya piye, akhire dimasak suwe-suwe doyan. Saiki ngentek-ngentekke sembarang barang-barang. Oh niku adaptasi. Adaptasi. Jadi Anas akhirnya setelah itu seneng keranten apa mirsani Kanjeng Faidatun faedah hadis niki hukmu ijabati man da'a ilaihi wajibun. Wajib hukumnya memenuhi undangan orang kepada kita selama tidak ada udzur dan selama acara itu tidak ada unsur kemaksiatan. Faedah sing nomor kali. Iktida'ul khadim mimma yuhibbu sayyid. Wa hadza min alamatil iman hubbu makana yuhibbuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang khadim, seorang khodam, seorang penderek niku hendaknya napa? Wes hendaknya seneng kali apa sing disenengi kali sing kang diderek. Derek santri wis pokoke seneng apa sing dianu kiyaine. Kiyaine dahar A senajan santrine niku ora seneng babar blas, ya tetep meksa kudu nderek seneng dahar iku. Ketika saat itu minimal lah. Saat itu ketika diajak Mbak Yai, ayo maem iki yuk. Sego gandul misalnya. Wah, aku gak seneng. Nah, saat itu usahakan toko seneng. Masalah kok bui ora seneng luweh. Biar tidak menyinggung perasaane kiai ini. Karena itu min alamatil iman di dalam kaidah usul fikih. Itu min alamatil iman iktida'ul khatim mimma yuhibbu sayyid. Engkang nomor 3, istishabul khatim wa it'amuhu mimma ya'kulu sayyid. Seorang penderek niku harus nopo? Harus menyertai sing diderekke. Bareng ojo ninggal, bareng. Wayahe dahar ki ngoten, ojo ndisiki dahar bareng. Ampun mentang-mentang kok terus panggonane pisah misale kumpul nderekke Mbah Alif pengaosan. Ya kudune napa istishab ku ngerti kahanan. Dijak Kyai Alif pengaosan, ya kudune kelanggengan sing apik kanggo koko, saru, ngan peci, san iku istishab. Ben orang bedani. Begitu mendugi ngriko. Nek Mbah Yai Alif kok dereng ngunjuk senajan wis disuguhi. Jenengan nderekke Mbah Yai Alif yo ojo langsung ngentosi riyen utawa nawari. Niku wa itamuhu mimma yaqulu sayyid. Niku tata kramane. Anas bin Malik kan nggih ngoten ketika nderek Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi menyesuaikan pakaian, makanan dan lain sebagainya. Beliau tidak makan sebelum Kanjeng Nabi dahar. Beliau tidak minum sebelum Kanjeng Nabi ngunjuk minuman kala wau.
Itu adab atau faedah hadis niki. Faedah hadis niki. Nah, terakhir niki. Kalau wau 3 hadis kalau wau 3 apa 4 iki? 3 nggih. 3 hadis niku wau menjelaskan tentang makanan kesukaan Rasulullah, lauk kesukaan Rasulullah niku waluh. Mula awak dhewe wong desa ngeten iki ana waluh alhamdulillah. Alhamdulillah derek sunahe Kanjeng Nabi tur banyak manfaat. Hadatsana Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi wa Salamatu bin Syabibin wa Mahmud bin Ghailana. Qalu hadis setunggal tapi sing ngriwayatke wong kuatah. Qalu padha matur kabeh sapa Ahmad, Salamah karo Mahmud. Jadi ada 3 riwayat diriwayatkan satu orang. Hadatsana Abu Usama. Riwayat 1 yang diriwayatkan 3 orang redaksinya sama. Aku Ahmad, aku Salamah, aku Mahmud iku oleh cerita saka wong sing padha jenenge Abu Usama. Abu Usama an Hisam diceritani Hisam bin Urwah. An Abi saking bapake. Bapake Hisam tegese Urwah. An Aisyah Urwah saking Sayyidah Aisyah. Qalat dawuh sinten Aisyah. Karena Nabi ana sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu remen sinten Kanjeng Nabi al halwa'a ing manisan. Al halwa'a ing manisan. Manisan ingkang dimaksud niki mboten manisan sing sembarang. Manisan sing sembarang memang nggih asmane halawah. Tapi ingkang dimaksud ten hadis niki manisan ten mriki maksude at-tamru al-majunu bil laban. Kanjeng Nabi remen sanget niku nek dahar kurma dicampur karo susu. Diadoni. Jadi kurmane diadoni digodhog, diaduk-aduk sampai tercampur kalih laban susu. Saniki kan ya wonten istilah kurma, susu kurma. Lha niku halwa. Senengane Kanjeng Nabi. Karena napa? Niku protein tinggi, niku kangge daya tahan tubuh halwa. Nganggo stamina, energi, daya tahan tubuh. Wis pokoke manfaate kathah. Halwa. Apa malih nek jenengan ngracik kiambak. Nek wegah ya mara nggone toko wis kathah. Pak dina ya sadeyan Pak Haji. Teko sadeyan ngoten mawon ah. Lho iya. Niku halwa. Wal asala lan madu. Kanjeng Nabi ya remen madu. Sampai roti diparingi madu. Lho sing awal-awal teng sarah iki disebutke. Sing awal-awal ngajari Kanjeng Nabi, roti diselaini madu niku Sayyidina Utsman bin Affan. Soalnya Utsman itu kan wong sugih, biasa ngoten niku. Biasa dahar sing istimewa. Kanjeng Nabi kula wajari Kanjeng Nabi. Kula warai napa? Kersane roti niki enak. Kanjeng Nabi biasa roti kalih waluh, roti kalih zaitun, ya wingi zaitun, roti kalih daging. Nah, sekali-kali Kanjeng Nabi niki roti kalih madu diolesi. Nah, niku Utsman bin Affan. Nabi jebule remen kian. Wah, enak iki. Terus ngunjuke halwa. Ngunjuke niku napa? Susu campur kurma. Nah, niku. Mula faedahe hadis niki ingkang nomor setunggal. Kanjeng Nabi ketika minum susu kurma atau madu niku selalu berdoa. Selalu berdoa dongane duwawa. Sing kula tulis. Kula kirimke ten grup niku wau. Dadi ndonga niku madune dibuka didongani. Lah nek awak dhewe sepisane lah penting minimal didongani. Nek anggere ajeng ngunjuk kok ndonga niki ya alhamdulillah insyaallah dados obat. Lho Kanjeng Nabi antes ditangleti lho kok dawa men Kanjeng Nabi. Iki ben kanggo obat. Kanggo obat segala penyakit. Nah niku faedah ya. Dongane mangke diwaca sareng-sareng bangetan. Nah, nomor kalih faedah al-asalu dawaun minallah. Madu niku obat saking Gusti Allah secara langsung.
madu yang belum dimasak, madu yang tanpa campuran gula. Soalnya nek ternak biasanya kan campur. Iki yang dimaksud berarti madu liar. Madu liar. Niku dawaun minallah secara langsung. Wallahu a'lam bishawab.